sami-sami memuji marang panguasaning Gusti Allah Azza wa Jalla. Keng wis paring kanikmatan keng arupa kabagas warasan jasmani lan rohani. Bali diajeng Loro Yono. Mestine kebak kanggo pitakon. Sakwise sliramu lan aku mangun bebrayan agung. Tubune ngosake kabagyan sakjroning kamulyan. Keng wis andarbeni putra Wiyos Jalu utawa Wiyos Kapu. Tindak sapecak tembung saklimah. Ing kono kudu kena kanggo patuladan. Patayat santri keng padha kana ing Wanpurya kene diajeng. Kang Mas diajeng Roro Yono. Panjenengan boten usah kuat. Kula mangertos. Kira kula menika garwa panjenengan. Kula badhe mituwu menapa ingkang dados dawuh panjenengan. Sliramu minangka dadi sisihanku utawa dadi panimbange uripku. Tubune sliramu wanita kang kudu kena ditata lan kakunge. Aja nganti mancai perintahe wong lanang. Pancen kaya ngono. Diajeng Roro Yono. Kados pundi, Kang? Sakwise jijiban siji boko siji wis rampung. Tinulak para santri sing mapan ana ing panti mulya. Tubunipun aku uga ngrasake kapan. Kangen wektu sinanding ket-ket lan siramu, Kang. Kang Mas Kusumo Astu. Diajeng Roro Yono. Boten amung panjenengan. Dan kalau jangan menikahi kang pulau atuan, tapi jangan kan pulau sakit-sakit kalian kerbau pulau boten-boten sanes senam. Tak nanti kau sambut senam tapi monggo dong kami. Kodo lelong bangun nanti tengah kabut. Minten petan yang asli. Subhanahu wa ta'ala ojo nganti kapisahake sinambungan trisno iki lampun gunung kinukut jagat mengemang anda.
kesinambungan Trisno iki aja nganti ing mengkone mandek manu tresnani katresnani kados janji janji aku kalau yang kamu putro, si putri nopo-nopo, bongkulom niko garwo
kaya ngono. Kula namung ngestokaken dawuh panjenengan. Ayo tenang. Kowe rawas lan sumelang, sak budalku ana kang jaga. Kang ngreksa kawujengane garwaku lan putraku. Mula kanthi kuwi ranti sawetara. Golek. Kene para caket. Kene. Penting kanggo kowe. Oh, enten pergawe. Iya. Mung perune sak budalku ninggalake Panti Murya. Jaganen lan reksanen bendaramu putri Jajeng Rarayana. Piye? Yen kowe saguh ngomong saguh, yen kowe pancen kabotan aku tak perintah sesmuliane. Menawi kula kedanjaki kawijanganipun Gusti Putri Rarayana, nggih kula sagah nyenengan. Tenang. Reksanen bundaramu putri ora bedane nggonmu ngreksa juragamu. Ngono ya? Oh, ngaten. Sapa tau tinggal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Rarayana. Sawetara Murya iki direksa golek. Kula yen ana apa-apane mengko golek bakal tanggung jawab. Reksanen lan putramu ya. Assalamualaikum warahmatullahi menopo sami wilujeng kanggo kabeh ana ing Panti Murya kene padha sang waras ora ana. Syukur alhamdulillah. Nek kula iki gumun sanget. Monggo katemben panjenengan mapan wonten ing Taman Pamardika. Kok mboten sesarengan kalih Kang Mas Sunan Murya. Kyai kenging. Nggih. Tatine suni. Jarwaku lagi wae sowan ana ing ngersane kunjeng ana omong. Jadi aku kaya jenan ono ing Panti Murya putri ya. Lah seswa wonten ing Panti Murya sami wonten putri kok sepi banget. Kabeh seswa ing Panti Murya kene lagi netepi kewajiban siji. Kados panjenengan iki jen menawi jen monggo nderek kanggo.